meripatmu, meripatmu sing sing lindri-lindri mbok nggo nglirik mbok nggo ngewat karo Hatnyalawati. Koko Prabu, kula nyuwun pangapunten Koko Prabu. Kula nyuwun pangapunten. Ak cuplek matamu. Kita tercinta malam hari ini Ki Seno Nugroho. Timbalan ning ngadhawuh. Apa ya tenang sak suwene kowe iki dadi garwaning Kakang Stijo, kowe urung tau didumuk karo kadangku tuwa. Sepisan kemawon dereng. Tenang, inggih saestu. Ateges aku sing pisanan to ora ngono to kowe. Saking ageng yang raos tersmo kulan panjenengan anggen kula njagi menika ngibaratipun kados sampun mboten kirang-kirang sepados sak mangke kula menika sampun ngantos dipun jamah dening Kakang Stijo Bomo Narakasura. Jagat Dewa Batara. Lah iki nang kene iki bukti kasetyanmu marang aku. Neng kene iki bukti kasetyanmu marang aku. Ing atase kowe kuwi digarwa dening Ratu Gong Binathara. Lah kok dadi nggonmu nyekeli tresna nganti kencenge ora jamak kelawan sombo piye kowe. Mula tak imbangi kasetyaning tresnamu kanthi cara nggonku wani ngewat sarta nggonku wani nggebang lawan garwane kakangku dhewe. Iki pitukane ora enteng lho Hanyalawati, pitukane ora enteng. Yen nganti kakangku iki ngemengko ngerti Kakang Prabu Stijo kuwi engko pirsa. Saora-orane mesti nyawaku ingkang ditotohke. Nyawaku ingkang ditotohke. Hanyalawati. Hanyalawati. Sapa? Suwantenipun Koko Prabu Stijo mati iki aja sembrono iki. Nek nganti Kakang Stijo tekan kene iki aku mati tenan. Yen mati aku delekno. Mbok inggih sampun dipun adepi kemawon to Raden. Badhe mlampah wonten pundi malih, badhe menggok wonten pundi malih. Nek pancen panjenengan ki tresna lair batin karo Acanawati yo nek tenanan yo ditotohi nyawa yo dilakoni. Nek sampeyan ngantos dipun pejahi dening Kakang Stijo kula mboten badhe kantun. Kula nderek pejah bela pejah badhe nganyut tuwuh. Perkara nggon lalu kuwi gampang ning leisen iki lho. Leisen iki lha kake kakangku. Aku tak ndelik sedhi lho. Sampun menawi panjenengan menika badhe singidan ateges Raden Samba menika mboten lair batin. Ateges Raden Samba menika mboten tresna kaliyan kula. Beda menapa panjenengan dumugi mriki ngebut katresnaning nyatane sampeyan jireh getih wedi mati. Hanyalawati. Hanyalawati ora tau buka korine keparat kowe. Thank you.
kanggro sesumbar lindo buming lindo buming konjeng kumalu dukundur katup ong ong lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ong kula ngaturaken bekti konjuk sinuwun Kang Prabu kula ngaturaken bekti kula konjuk Kang Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngur wah waduh lha kok dadi abote kaya ngene lakon ning tak sandhek jebul kon ora laladi karo aku saknyatane pancen kowe mendem rasa tresna karo wong liya Agnyalawati Agnyalawati kebangeten nggonmu ngorek-orek karo pasuryaning ratu Traju Tresna kebangeten nggonmu ngorak-arik karo atiku kowe wengis Agnyalawati kowe kejem karo bojomu dhewe Agnyalawati Kang Prabu. Sampeyan kalepatan kula kula diagung pangaksami Kang Prabu, mulai badhe mejahi. Tuwan badhe ndawaken pidana sampun ngan Kakang Mbok Agnyalawati ing pranyata. Kakang Mbok menika mboten klintu. Nanging ingkang rayipun sampun ingkang klintu. Adikku di. Adikku wong bagus. Adikku Samba. Kowe tak tresnani lahir batin. Nadyan Stijo wis ngerti sejatin aku iki putra pupon saka Nata Indrawati nanging gedene tresnaku karo Kanjeng Rama. Nganti kowe ingkang pinutrakake dening Sinuwun Darawati wae tak aku adi tenan. Lah kok dadi kaya ngono lakonmu? Lah kok dadi kowe memek matamu Samba? Kowe picak. Kowe bagus ning matamu ora weruh kuwi Mbak Yumu. Kuwi Mbak Yumu. Apa jagat iki mung sagodhong kilor? Donya iki akeh wong wadon sing ayu, akeh wong wadon sing pantes minangka dadi jatuh kramamu. Nek lha kok dadi kowe tegel ora arek jagating Stijo. Iye. Kula nandhang kalmaten kok Prabu. Mila dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe selak. Kula mboten badhe selak, yen lumrah. Yen lumrah. Kowe keluputan tumrap negara Traju Tresna ora ana hukum sing pantes tok sandeng coba amung tak hukum gantung kowe tak pateni ning apa ya rampung apa ya rampung yen kowe tak pateni Kanjeng Rama mireng mesti aku didukani dene Kanjeng Rama gedene aku bakal dihukum dene Kanjeng Rama Samba piye piye carane kudu nengahi lelakon iki inggih kulo sampun ngakeni kalepatan sinuwun kulo ingkang nglepat sinuwun sampun ngantos Raden Samba ingkang dipun pejai upamiya kulo kapatrapana pidana ingkang pantes namung kejawi amung dipun hukum gantung kulo ugi nderek pejah Agnyalawati wonten dawuh kowe menengo cangkemmu menengo maturake-ake ora ana gunane kowe mbela karo awakmu. Kowe mbela karo awakmu kanthi dasar katresnan. Katresnan karo adimu. Ya si Samba ya adiku iki. Wis ora ana gunane, menengo. Inggih. Iki sing ditanting mung atine Setijo Bumanara Kasura. Piye nggonku kudu ngadepi marang lelakon iki? Yen aku nggunakake tata hukum pernatan hukum adil negara ing Traju Tresna, adikku mesti bakal nampa pahukuman ning sakpurwat. Ning apa ya lelakon iku bakal rampung yen to Samba wis tak hukum, gedene hukum pati. Mula aku kudu iso nengahi lelakon iki ing sak traju, sak bobot, ing sak timbang. Aja nganti abot sisih. Samba. Wonten dawuh. Agnyalawati. Kula wonten dawuh. Ku tak takoni wong loro.
Inggih. Kowe seneng karo Mbak Yumu? Inggih. Inggih. Ayo wangsulan. Inggih. Ayo wangsulan. Inggih, tresno wae Prabu. Lahir batin, lahir batos. Suwi nggonmu tresno. Sampun dangu. Hamdono Pati. Wonten dawuh. Kowe tresno karo Sombo? Menawi mboten tresno, kula mboten nglampahi sak tataning tiyang jejodohan. Ora usah to critake. Bar nyebit-nyebit rasaku meneh ya. Inggih. Sing tak takoki mung perkara tresno. Inggih. Inggih, tresno lahir batin, lahir batos. Upama Sombo tak patrapi paukuman, kula kedah manjing. Ugi dipun patrapi paukuman. Yen Sombo tak pateni, kula badhe nglampus diri pados margining pejah. Sombo, wonten dawuh. Baliyo. Baliyo ning Dorowati. Inggih. Baliyo ning Dorowati, kowe nyuwuna pangestu karo wong tuamu, Kanjeng Rama Prabu Dorowati. Matura yen kowe seneng karo Hagnyonowati. Kongko Prabu. Wis to, ora usah nangis. Inggih. Yen Kanjeng Rama mengestu niku kowe dawuh karo Hagnyonowati sing ragati Samba utawa kowe karo Hagnyonowati sing ragati Stijo. Samba dawuh karo Hagnyonowati sing ragati kadhangmu tuwa ing Draju Trisna. Aku sing ragati, aku sing dawuhke, aku sing dadi seksine. Iki gedhe atine kadhangmu ing Draju Trisna. Nyuwun pamit. Ndang lunga. Inggih. Sinuwun kula kados pundi. Draju Trisna ora butuhke wong wadon kaya kowe iki. Melu karo calon bojomu. Inggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit kok Prabu. Wis bali ya cah bagus. Bali ya. Mundhak selak ganti rasaku marang kowe, mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi nangis. Lagu dados mekaten anggen paduka nengahi perkawis menika. Paman pancat mun luar matur apa? Apa kurang adil? Apa kurang bener? Gonku nglakoni lakon sing kaya mangkene mau. Inggih, adil lan bener, tur bijaksana. Namung nuwun sewu tumrapun tiyang Traju Trisna sami kemawon sampun dipun ciprati rahletuh kaliyan ingkang rayipun Samba. Dewi Agnyonowati menika prameswari lho dados patuladanipun para kawula sak negari Traju Trisna kok lampah bidang mongko kalian rayi piyambak. Lampah sedeng kalian ingkang rayi piyambak. Kula nyuwun pangapunten. Pasuryanipun paduka anak Prabu Stijo menika sampun dipun idiak-idiak dening Raden Samba. Makuto negari ing Traju Trisna ing paduka agem menika sampun kecipratan letuh, kecipratan reget saking pakartinipun ingkang garwa Dewi Hagnyonowati. Menawi jagat menika kathah priyantun kakung ingkang pambekipun kados Prabu Stijo, tartemtu kathah ingkang sami alampah bidang kathah ingkang sami alampah sedeng dhateng priya sanes. Amargi garwanipun utawi guru lakinipun boten tumindak menapa-menapa. Nuwun sewu, paman wonten dawuh. Kowe arep guneman apa wae sakarepmu? Ning panjenengan iki ingkang tak temtokake kanggo lakoni si Samba lawan Hagnyonowati. Aku ora apa-apa, aku ikhlas. Kala mangsa Stijo bisa golek bojo ingkang luwih ayu tinimbang Hagnyonowati wis ben nek panjenengan adiku tresna men dilakoni. Nek panjenengan adiku seneng men dilakoni. Lho nuwun sewu, garwa menika sigaraning nyawa. Menapa inggih panjenengan badhe ngiklasaken ingkang garwa dipun gandeng dening Raden Samba? Nuwun sewu. Dipun rangkul dening Raden Samba tuwin nuwun sewu tutukipun ingkang abang kados mekaten dipun cecep dening Raden Samba. Ora sakekan gunung meneng. Inggih. Inggih. Ngestaken dawuh. Misundo, wonten dawuh. Mrene, nggih, ngestaken dawuh sinuwun.
Galuh ning negara Ndarawati. Inggih. Nawala iki aturna marang Kanjeng Rama Prabu Ndarawati. Oh inggih, ngestaken. Isine ning nawala kuwi tak jarwani lamun isine ning nawala mung kepengin bareng sak lakumu suwane adikku Sombolan Hak Nyonowati. Ndak suwun suwan ana ning negara Traju Trisna. Sendika ngestaken dawuh. Aja nganti mbok kapak-kapake adikku Sombolan garwaku Hak Nyonowati. Cukup nawala iki aturna marang Kanjeng Rama Prabu. Yen Kanjeng Rama Prabu wis nyurasa isine ing tulis sajroning nawala, kowe bakal ngerti apa karepe Stijo. Lho iki ngestaken dawuh. Mangkat dina iki misunduk. Nyuwun pamit tambahi petuk. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wonten dawuh Gusti Patih layang mau ndi? Lho. Badhe menapa wis ta? Kaya ngapa? Inggih. Bukaan lan surasanen. Nyuwun pangapunten kula mboten wantun yen ana dukane aku sing nyandhang, aku sing bakal nampa dosane. Waduh. Dos pundi to menika? Ora usah ngeyel, Kaki. Inggih, ngestakaken dawuh. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi hong piye isine suraosipun sinuwun Setijo anggenipun nyuwun pangapunten dhateng ingkang Rama sinuwun Ndarawati Krono sampun dukani dening kalian Raden Sombo lan Dewi Aknyonowati lan sinuwun Traju Trisna sampun ngikhlasaken Dewi Aknyonowati ginarwa dening Raden Sombo malah sak mangke upacara dhaupipun dipun suwun wonten garing Traju Trisna dimun wonten sak ngandhap piyambak kula kedah lampah sareng kalian Raden Sombo lan Dewi Aknyonowati sowan dhateng garing Traju Trisna badhe dipun kepiyakaken dawuh ping pinanganten. Wis sudo wonten dawuh. Kowe Nayaka, kowe punggawa Traju Trisna, saiki aku tak takon karo kowe, ana lakon kaya mangkene kowe melu isin apa ora? Inggih. Wangsulan, inggih sejatosipun lingsem. Krana Prameswari kok tumindakipun kados mekaten, dudu perkara Prameswari sing tumindak kaya ngono. Yen Gustimu Dewi Aknyonowati tumindake ora patiya salah ning sing picek mripate ora nyawang karo kahanan ora weruh karo kadange tuwa Raden Sombo menungso kaya ngono kok putrane sinuwun Ndarawati titis Sang Hyang Bathara Wisnu Wisnune ngendi aku tak takon apa ora tumurun lan ora dinehi panggulawentah sing becik karo bapakne anak ratu gong binatoro kok tekone sak ngisoring delamaan kelakohane jijiki wani ngewat karo bojone dulure tuwa wah pancen iblis tenan kula kok suwe-suwe melu mangkel yen pancen rasamu mangkel karo Raden Sombo nggonmu ngirit Raden Sombo karo Dewi Aknyonowati yen bisa mbok piloro ning dalan aja nganti dheweke wutuh tekan Traju Trisna menawi wonten dukanipun Prabu Setijo aku sing bakal nanggung wae nggih Setika ngestaken dawuh Gusti Patih Thank you.
Kresna lan lulusa Hanyakra ring mring Sang Resi Jahnawisuta. Mring Sang Resi Jahnawisuta, ya jagat maestu kok wayah purut jagat kok ora bumi. Ngemuti dateng lelampan ing kados mekaten menika kados pundi Mandara Dasih menapa rantamaning manah kula. Teka sak mangke anggen paduka mbiyantu dateng pun Samba sampun ngasembadan. Menika Samba sampun suwan wonten negari Ndorowati mongko runtung-runtung rentengan kelan pun hak Yonowati. Alah dalah. Wah, janjane ya karepku ki ora kaya ngene iki. Ning lha kok kedadeane kaya mengkene. Wah, sajai panjenengan iso dipambengi meneh. Katresnane Samba karo Hak Nyonowati ora mung keplok tangan siji nang jebul keplok tangan loro. Nek wis kaya ngono kuwi piye Kresna? Moro gawe to sawangen. Nenggono tembung anak polah bapa kudu kepradha. Nyatane pancen kepara nyata yen to Hak Nyonowati ora tresna karo anak Musti Jaba Manara Kasura. Malah sajake dheweke tresna karo Samba ketitik wani mlayu saka negara ing Traju Trisna. Sowan ana ing Projeng Ndorowati. Samba, iki kula wonten dawuh. Lah kok dadi kaya mengkono lakonmu? Apa ingkang mbok tindakake kuwi apa ora memirang marang Nata Ndorowati mongko aku ki wong tuamu, aku ki bapakmu. Yen nganti ki mengko kawanguran dening kadangmu. Kawanguran dening kadang Musti Jaba Manara Kasura disenggo Nata Ndorowati kuwi ngayomi marang anak ingkang luput, ngayomi marang lelakonmu ingkang setangane mau ora bener, Samba. Iye. Nyun mampunten Rama Prabu. Rumaca dawuhipun Kakang Prabu Musti Jaba Manara Kasura nalika semanten estunipun kula menika sampun kadenangan dening Kanjeng Kakang Prabu. Lho. Malah Kakang Musti Jawa Swano inggih sampun mangertos. Nanging kados menapa kaget raos sing manah kula jebul pinanggihipun penggalipun Kakang Musti Jaba Manara Kasura menika pancen nggadahi penggalih ingkang lila legawa lair terus sing batin. Kok kowe iso matur kaya mengkono? Krana kula kadhawan wangsul dhateng negaring Ndorowati tumunten badhe nyuwun malilah paduka Kanjeng Rama Prabu. Anggen kula badhe dhaup kalampun Nyai Hak Nyonowati sak mangke. Kakang Musti Jaba Manara Kasura sampun dawuh kalian kula bilih piyambakipun ingkang badhe ngraket upacara pawiwahan dhaup ing pinanganten antasipun ingkang rayi lawan garwa kula pun Hak Nyonowati kosek. Setijo kondo kaya mengkono kuwi durung karuan lamun lair kandhasing batin angka siji dinunggap angka loro. Nadyan to kadang wis ngerti, nadyan to Setijo wis weruh. Lelakonmu nggon mbedang lawan garwane. Nanging aku ora gampang menehi pangestu lawan anakku Samba dhaup karo Hak Nyonowati sabab ana tetembungan wong yen kepengin gawe nesu ning wong lanang kuwi bedanen bojone. Yang dibeda bojone ora nesu bedanen awak anake. Yang dibeda anake ora nesu tegese wong mau pancen lahir batin nggone duweni rasa sabar sarta ikhlas. Nang aku apal karo pambegane kadangmu Traju Trisna lho Samba aja gampang kowe matur kaya mengkono. Ya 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 bat. Nuwun sinuwun. Pandhawa tata Katewisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang. Iki sapa? Nggih, nyuwun pangapunten. Kula abdi ing Traju Trisna, kula pun Hami Sunda. Hami Sunda kasinggihan mekaten. Ana apa teka kita sira sowan mongkol tanpa tinimbalan? Dipun utus dening Ratu Gusti kula Prabu Setijo Bu Manara Kasura. Samangke badhe atur nawala kunjuk paduka Gusti kula sanata ing Ndorowati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Anak Gusti Jo atur nawala. Iki kaya ngapa? Thank you.
wonten timbalan. Wis tak tompolan, wis tak surasa tulis jroning nawala. Aku wis ngerti lan tanggap kawan karep anakku Setija Bhoma Nara Kasura. Ing nduweni penggaling kang jembar sarta gedhe kaya mengkono. Dene aku ngaturake panuwun. Lajeng bareng paduka Samba wonten timbalan ngadhawu. Maju kene Cah Bagus. Lelakon iki bakal sirep. Lelakon iki bakal tumuli ora dadi lelakon sing gedhe. Lamun sira anakku ngestu padha dawing kadang ming Traju Trisna. Paripun menapa Rama? Jroning nawala wis ndak surasa yen to kadang mesti jaba Nara Kasura matur kelawan wong atuwamu aku nedya mboyong marang sira sakloron. Wondene sawise tekan negara Traju Trisna anakku Samba ora bakal nampa paukuman saka anak Ustija nanging nggonmu bakal kepengin dhaup karo hak Nyonowati bakal dituruti karo kadangmu ing Traju Trisna. Mula wektu dina iki kowe mangkat to bareng lan lakune calon garwamu hak Nyonowati dimen diderekake utusaning anak Ustija ya kuwi Yami Sunda. Mangkat to Samba. Ketokno jiwa lanangmu aja mringkus kaya wong wadon kowe Samba. Nuwun mapunten Rama. Menapa ing dipun ngendikaken Koko Prabu Stija menika menapa kawur saestu? Menapa kula mangke dumugi wonten negaring Traju Trisna menika mboten namung dados pengewan-ewan. Tegesipun kula namung badhe dipun pidana dening Kanjeng Koko Prabu Stija Samba. Wong luput kowe kudu wani nampa paukuman. Upama ta iki mengko ming kinarya Karti sampeka nggone Stija nimbali kalawan sira lan sak tekane ana negaring Traju Trisna. Saka pangiraku luwih apik, luwih becik lamun sira anakku Samba pasrah kelawan kadangmu ing Traju Trisna mangsa borong. Ngene bakal jenangi buruk lawan sira kulup kusuma kilat moko. Waduh. Inggih ngestaken dawuh. Anak Kresna aja mringkus kaya wong wadon. Ayo. Tembunge kowe wani mbabari, kowe kudu wani nglampungake, kowe kudu wani nandur, kudu wani ngunduh wae. Inggih. Ngestaken dawuh. Kang Nyonowati. Ngunten timbalan Kanjeng Rama. Melu Ami Sunda kelawan calon bojomu Samba prapta ning negara Traju Trisna. Inggih ngestaken dawuh. Kusik Kresna, wonten dawuh. Ingin neng ngati kok kedadian apa-apa piye? Koko Prabu, kula langkung ngertos kan panjenengan. Kula langkung pono dhateng manahipun anak kula Stija. Perkawis menika mangke dadosipun sae menapa leres menika gumantung dhateng Samba kalian Stija. Perkawis menika mangke dados ageng tuwe nalit menapa dene sirep menika gumantung kalian Stija kalian Samba. Lah iki anakmu lho Kresna. Lah nek nganti mengko Stija tumindake ora prasaja karo Samba piye? Sapa sing arep belani? Nuwun mapunten. Samba sampun wantun bibiti perkawis. Kula ugi mboten badhe saged ngayomi dhateng Samba jenatanipun ingkang tumindak menika anak kula. Waduh lah. Lah terus iki piye? Sampun panjenengan kendel kemawon. Mangke saged tumandang menawi kula sampun matur dhateng sopaduka Kanjeng Koko Prabu Samba Adnyarawati mangkat to misunda wonten dawuh. Anakku sakloro niriten prapteng Traju Trisna. Lho nggih, ngestaken dawuh. Monggo Raden. Perkara iki aja tok sepeleke. Kaya aja wisuh lumuh ngentasi perkara. Kowe iki wong tuane Samba, wong tuane Stija. Nek nganti kedadian iki mongko kriwian dadi grojokan geguyu dadi tangisan. Mongko kowe ora cawe-cawe. Doh nyono crak nyono lan padha ngestani Ratu Darawati kon satan Wisnu, Koko Prabu.
kula mboten badhe negaken, namung samangke kula mboten badhe tumo cawe-cawe. Monggo dipun awat-awati lampahing sombo. Yo. Yen pancen kaya mengko aku tak toto-toto kawur Kudoro, kula semanggaken kok Prabu. Yo, Kresna. Sabdaning kukila ring kanigara sageter kene donganing kung lirwowo sing bini dipanca ing Raden Sombo. Ami Sundapa panjen sengaja tak ndek lakumu ning tengahing alas mergo bareng tak rasak-rasake kowe menungso sing ora ngakoni karo dosamu. Menungso sing ora ngakoni kalau keluputanmu. Kowe wis luput, kowe wis salah ning isih gleleng pacakmu gembelo sirahmu. Kowe wis ngorak-arik raine sedulurmu tuwa. Kowe ngidak-idak derajat lan martabate wong Traju Trisna. Ning rumangsaku ora ngrasake luput babar blas. Kowe ngrayang bojone sedulurmu, bojone kadangmu ning kowe isih klecam-klecem. Sajak seneng atimu wol adalah menung sopo. Langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung ora liduk ujaring wong daplok wong Traju Trisna wong lamis ora jumbo karo ngendikane nalika nawala disurasa dening Kanjeng Rama Ndarawati. Ami Sunda kowe wujuding nayaka sing nglungkuwi ngasarta ngungkuli marang wasesaning Nalendra panguwasamu rumangsamu kaya ngembari marang panguwasaning Nalendra Traju Trisna. Durung karuan tekaku ning negara Traju Trisna bakal entuk paukuman saka Sinuwun Setija. Nanging kowe wis nebakake paukuman karo calon garwaku Raden Sombo. Cukup. Ora sandadak kowe ngecomang deleming. Ora sandadak kowe ngomongke babakan kautaman lan bebener. Ora usah kowe ngrembug perkara aku kuwi duwe panguwasa apa ora. Ning aku wong Traju Trisna. Aku melu rumangsa isin duwe sesembahan wujuding prameswari sing lobok kembene kendho tapi seneng lelemeran karo wong lanang liya. Wong wadon kaya Haknyanawati ora pantes sikile ngidak jlambrah datul ya negara ing Traju Trisna. Wosi yen Prabu Stijo ora menehi paukuman karo Raden Sombo, aku sing bakal menehi paukuman karo kowe. Salah maca. Thank you.
aku lanang. Ya gini Paman nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng paman. Kowe tiba saka Dirgantara ora pangling bareng karo garwa Indraju Trisna Dewi Haknyonawati nggih. Menawi kula cariyosaken mangke tumuli badhe panjang lampahanipun. Nalika semanten pancen kula wonten angewat dhateng pun Kakang Mbok Haknyonawati. Kula kalian pun Dewi Haknyonawati menika sampun sami-sami tresnanipun tumuli kula nyuwun pangestu kan Kanjeng Rama. Nalika semanten Kanjeng Rama meh kemawon maringi pangestu dhateng kula dumadakan. Sowanipun utusan saking garing Traju Trisna, api-api badhe ndhaupaken ingkang putra pun Samba. Kakang Stijo badhe ndhaupaken kula tumuli kula dipun nirit sowan dhateng garing Traju Trisna. Nanging dumugining margi kula dipun pulasara dening wadyabala Traju Trisna ing namipun nami Sunda. Paman kula nyuwun senjata pitulung tombak kenceng. Ayo aja mlayu kowe Raden Samba. Langit kelap-lapatun lir kincang ing risang mawe gandrum ing opo keporo iki ngengaran Ami Sunda ya Raden Janaka muswanuh karaku wong sak jagat padha ngerti karo citrane Raden Janaka ora usah dadak sampeyan nyingitake Raden Samba karo Dewi Haknyonawati yen Nalindra Traju Trisna ora menehi pahukuman aku nayakaning Traju Trisna Digya Ami Sunda ingkang bakal menehi pahukuman karo Raden Samba lan Dewi Haknyonawati. Mula Kang Sangga kuwi kaya aja pisan-pisan ndelikake Dewi Haknyonawati lan Raden Samba ndi menungsane tak jaluk Ami Sunda. Ami Sunda, aku kuwi satriya piranganing Pandhawa panengahing Pandhawa Raden Janaka ing atase kowe mendrajating nayaka teko Malang Kadhak. Apa kaya ngono kuwi tembunge wong kang kepengin jejaluk? Apa kaya ngono kuwi tembunge wong kang kepengin jaluk tulung kelawan Janaka? Dene kowe nyuwun tulung kelawan aku mbok kon menehake Raden Samba. Ya, mengko bakal tak wenehi. Sarta bakal tak pasrahke marang Ami Sunda. Nanging aja kaya ngono cak-cak amu mundak ngregeti marang asmaning anakku Stijo Bumanara Kasura Ami Sunda. Duh Raden, nyuwun pangapunten. Ngantos kula supe dhateng Purwodursina krana keberananing raos. Ingkang saking menika monggo Raden kula trimaringaken Raden Samba lan Dewi Haknyonawati badhe kula boyong wonten negaring Traju Trisna. Kula nekseni bilih paduka menika satri ingkang luhuring budi Raden kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan nyo tampan ana Ami Sunda. Ayo kunjuk Raden, teko paduka citra ing pangandika. Oh, nyandak curiga kuping kula dipun perung dados satur Raden. Thank you.
sing langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung prasasta kang kenteni silming palawuh gabus kumambanging Sila Kresna. Lha kok dadi aku utusan karo Ami Sundha ndak atur-atur nawala kelan Kanjeng Rama teko dina iki ora katon sowane Ami Sundha. Nggir kula aturi sronto sawetawis sampun kesoso. Sinuwun. Kula aturi sronto sawetawis sampun ngantos keseso supaya inggal rampung perkarane sombolan hak Nyonowati apa dene stijo. Aja nganti kedowo-dowo. Aku wis ikhlas lahir batin. Nggonku bakal ndhawuhake adik kula nang kelawan cak garwaku ya kuwi hak Nyonowati pancen loro-lorone padha tresnane. Paman pancat nyoto aduh sinuwun kedewasan aduh aduh sinuwun Ami Sundha wonten dawuh. Lah kok tadi lereh-lereh getih saka talinganmu. Waduh sinuwun nyuwun pangapunten. Nalika semanten kula sampun kasembadan inggih menika mboyong Raden Samba lan Dewi Haknyonowati nanging wonten margiipun begal dening Raden Janaka. Anginipun badhe milujengaken Raden Samba lan Dewi Haknyonowati. Kula suwun kanthi sae-sae. Malah Raden Janaka ingkang merung kuping kula talingan kula bedhot kados mekaten. Wanter sabdanipun Raden Janaka ayo diajangi jembar ratu ing Traju Trisna. Rupak wani jembar wani padhangane wani petengane apa meneh iblis garpe dhewe. Paman, lah kok kowe melu-melu perkara iki Paman Arjuna. Sisan gawe aku karo mangsa luput diwarai dicacat awakku karo Raden Janaka ben kriwekan dadi krojokan keguyon dadi tangisan ah. Kula ingkang sowan paman. Ya kene. Sajak merbabak pasuryanmu. Ana wigati apa? Sajak yen awung duka nggir. Atmajaku bocah bagus paman. Nyun mampunten. Mesinipun paman sampun ngantos tumut-tumut perkawis menika. Menika perkawis kula warga antawisipun kula sombolan Yayi Haknyonowati. Estunipun manah kula sampun lega, manah kula sampun ikhlas. Menawi Samba estu-estu remen kaliyan pun Haknyonowati badhe kula dhawuhaken niat kula utusan kaliyan pun Ami Sundha menika kula wau saya tiamboyong dhateng pun Samba kaliyan pun Haknyonowati badhe kula dhawuhaken wonten regaing Traju Trisna ning kula nuwun sewu malah paman ingkang ngambigal dhateng lampahipun Ami Sundha satemah paman damel kucem asmanipun ingkang putra pun Setija krana panjenengan sampun wantun miloro dhateng Nayaka ing Traju Trisna. Ateges paman sampun nyemplung wonten ing lepen majeng klebus mundur ya bakal klebus bakal tak ajoni legane ngatiku nuwun sewu nek paripaksa kula ingkang munjung sampean Paman Janaka. Aduh harap mesinnya aku ora bakal tekan batin nggonku nglakoni perang karo Paman Janaka mergo sampean wong tuaku sampean pepundenku nanging srana limpung iki
ora dadi jalaran sampeyan ora eling aja dundang nalindring Raja Trisna Raden Janu. Terus gile cambut tenem bot porwas dosi nomer semer semar kowe nang di mar. Daramu kena ngopo Petro? Embo kaya ana limpung nang ngene. Aku meru adu arep karo Ndara Stijo. Piye tole tak gotonge matur sinuwun Darawati wae. Semanten mitulung ingkang putra Ndara Samba kali Dewi Agnyanawati terus dumadakan kula ya ora weruh pripun kok sebabe kok tuju-tuju ketemu kali ingkang putra Ndara Stijo pun padu wonten nika Ndara Janaka ngayomi Ndara Samba Ndara Stijo mboten trima terus ngerti-ngerti Ndara Janaka niku pun gletak teng dalan lho kenang apa Petro mboten ngerti ning enten limpung ning mboten wonten lomboke. Kau ini kalau suwe cangkem ini, matur kau sapi naik dewi. Janaka kau nolimpung, enggak. Kau lombol tan ngertos pripon kau aisyah dadi kau yang ngono. Lu, bila terajin ngono sing nam, niba ni pusok karo Janaka kau Stijo. Saja engoten bila dalah. Paisan yang ngubut orang wayang terus jagat bila dalah lah kok dati tekan semuanya Stijo mongko upomo aku kuwi ngerti yang sombong ini nampo pau kuman soko Stijo aku ikhlas mergo sombong luput ojo kok dikunjoro dijur-jur wae aku rapopo mergo pakarti ini sombong pancen ya wis gawe tatu ini anakku Stijo Bumonoro Kasuro aneh lah kok wani karo pamane Janaka orang ngerti ya toh orang ngerti welinge wong atuane mbiyen Stijo kowe iki pancen wong kendel karo sapa-sapa ora tau wedi nanging siji aku oleh karo kowe aja pisan-pisan kowe wani karo paman Arjuna lah kok iki wis ditrajang dening anakku Stijo ya yen to pancen mengkono kok Prabu nggih sampun mboten saged dipun selaki malih Gojali Suta dados waladala. Boten sagedipun pambengi malih nggih. Najan panjenengan ginakaken penggalih ingkang sabar, penggalih ingkang ikhlas. Lah nyatanipun sampun dipun sebat dening Kang Rama. Bilih Gojali Suta kelampahan badhe menapa malih menika sampun kelajeng dumugi wonten ing tengah maju klebus mundur ya klebus.
menawi mboten dipun antepi tuwin mboten dipun papaki kridhanipun jenenggo tiang-tiang Traju Trisno menika wong jireh getih wedi mati. Hei, Welmuna! Traju Trisno Adipati Yayah Griwa. Kowe sapa putra Mandura Raden Wisata? Ora nrima kaya ndi? Yayi Stijo Bumanara Kasura suwani karo wong tuane ora pantes urip ana ing Alam Padang. Wah, gigit limpamu. Sang Yayah Griwa nalika semanten no Yayah Baskara titi mangsa kaya wis wahyaning mangsa kala Atmajeng Mandura Raden Wisata sirna madaning Prangga Jalisuta tugel gulune. Mun perang dados perang ageng prajurit Traju Trisno mungsuh prajurit Ndarawati mungsuh prajurit Mandura iki diwasian Ndara piye lajeng matur ajeh ora sedhi ingkang putra putra sapa putra panjenengan anakku piye Ndara Wisata tugel janggane dicokot buta Traju Trisno iblis lanet utang nyawane anyo dikandani tenanan kok malah nyamplak. Wah, gayeng iki geger tenan ngatos-atos, Ndara. Yayah Griwa, kowe buta Traju Trisno ya? Ya, dasar para nyoto. Anakku wis soto tekani mati sapa sing mati? Piye, anakku wis soto tekani mati sapa sing mati? Sing mateni aku tak geget janggane utang nyawa nyaur nyawa. Doro pancat nyono ya
kowe sing dadi tok sumbering perkara lho. Aku ra melu-melu cangkemmu sing melu. Ayo. Aku njaluk urip yo uripo ning luka boko. Kowe iki nganti dibelani kaya ngene, perang gedhe iki sing dadi tok sumbering perkara kowe. Inggih. Kula nyuwun pangapunten ora mung cukup njaluk ngapura. Wong yen wani tumindak kudu wani nanggung perkarane. Kula kedah menapa? Sing madeg Senopati saka Trajo Tresna, Kakang Mustija Bama Narakasura. Ayo. Kowe kudu wani madeg Senopati. Kowe kudu wani madeg Senopati. Siji. Yen kakangmu ketemu karo kowe mesti luluh hatine. Ora-ora niku iku bakal nampa pidana, mesti didhawuhake karo Hyang Narawati. Estu napa? Wis to. Nuwun pamit, Rama. Bos konter kan Wilmono lho waduh mati lho. Panus maning jajalan pancen wedon jarak perkara karo wong Trajo Tresna. Sapa wani mateni titianku panah sing tak sawangi ora pangling panahe adiku Sombo. Sombo lek pancen lanang ayo petukno kakangmu Sombo. Wiwit cilik kowe tak gula wentah. Wiwit aku tepung karo kowe nalika aku diaku wong tuwa dene Kanjeng Rama. Sri Bathara Kresna ing Ndarawati kowe tak anggap kaya adikku dhewe. Kowe tak anggap kaya adikku dhewe, Sob. Ning kena ngapa kowe mentala ora arek karo jagatku? Kena ngapa kowe mentala ora arek karo aku, Sombo? Aku tresno karo kowe. Neng kowe gawe tatuku ing ora bakal ilang selawase urip. Terus aku kudu piye? Aku kudu piye? Aku tak takon karo kowe. Nek upama kowe duwe bojo, bojomu tumuli tak gelandang ning Trajo Tresna, rasamu minangka wong lanang piye aku tak takon. Rasamu minangka wong lanang piye? Nggih.
Inge. Kakang Prabu. Kula nyuwun pangapunten Kakang Prabu, kula nyuwun pangapunten nyatanipun Kakang Mbok Agnyanawati mboten tresna kan panjenengan. Nanging Kakang Mbok Agnyanawati tresna kalian ingkang rahipun Samba. Kula nyuwun ngiklasaken paduka. Kula suwun paduka ngiklasaken dhateng Kakang Mbok Agnyanawati Kakang Prabu. Piye? Kula aturi ngiklasaken dhateng Kakang Mbok Agnyanawati. Kula tresna karo kakalian Kakang Mbok Agnyanawati. Gagraken. Gagraken. Wedokan kaya ngono, gua abrak opo. Jenengan aku ora bakal mentolo karo kowe. Ning gandeng merga kahananmu sing ora arek karo aku. Mripatmu. Mripatmu sing lindri-lindri. Mbok nggo nglirik. Mbok nggo ngewat karo hak Nyolowati. Koko Prabu. Kula nyuwun pangapunten Koko Prabu. Kula nyuwun pangapunten. Acuplek matamu. Aduh. Adikku mesti nek aku ora mentolo karo kowe. Aku mesti nek ora bakal tega karo kowe. Ning kowe tega karo aku, kowe mentolo karo aku. Nganti kahanan morak-marik kaya ngene. Mergo saka kahananmu. Iki tanganmu mbok nggo ngarasi mbakyumu. Tanganmu iki mbok nggo ngarasi karo mbakyumu. Oh, Mas. Kula nyuwun gesang Kakang Mas. Kula nyuwun gesang. Tanganmu iki mbok nggo ngarasi bojoku Hak Nyonowati. Sempal tanganmu, Koko Prabu. Koko Prabu mati, kula mati. Wis ora ana wong lanang ingkang banget-banget nyepelekake karo Stijo. Wis ora ana wong sing bakal nampa katresnanmu. Sawangen tanganku isih kebak getih. Guluku isih dikalungi usus. Iki getihe Samba, ususe Samba tak cuwing-cuwing kuandane. Kakang Prabu. Oh.
bakal temanggin paduka ngrampungi perkawis. Teko paduka mboten binten kalian pematekanipun sato kewan ingkang rayi panjenengan juwing-juwing. Sinuwun. Nadyan jagat menika kantun setunggal piantun jaler. Inggih menika Prabu Setijo Bomanara Kasura. Nanging kula mboten badhe saged winengku dening panjenengan trimah. Kula nderek kalian gegantilaning manah kula Raden Samba Sinuwun. Eh, Aknalawati, Aknalawati. Aduh, Aknalawati. Aknalawati. Kowe lampus diri. Kowe ngalu suduk salira. Lah kok dadi kaya ngene kahanan uripe Setijo. Wis ora duwe pangarep-arep. Rama Prabu. Kula aturi ngukum dhateng kang putra pun Setijo Rama Prabu. Granata Ndrawati Semedi maladine nalika semanten tanggaping gatiri Sang Wisnu ing kelenggah wonten ing singasana papan plengganing Nata Ndrawati wis paring sabda titiwakyaning mangsa kala wis nekani nenggih Sang Setijo kaya wis telas tulise tanggaping gatiri Sang Nata Ndrawati si Grandangu ingkang putra nenggerang Gatotkaca. Wonten timbalan. Iki pancen wis kemahyaning mangsa kala perang Gojali Suta kudu dumadi lan iki dadi katondo peranging bapa lan anak. Kadang ing Raja Trisna Setija Bomanara Kasura sajake uga wis tanggap karang lelakon iki bareng paduka. Setija nggone mlayu nganti sipat kuping kepengin nyuwun pangapura kan panjenenganing sun nanging ingsun wis napa dawing dewa. Lamun kaya wis telas tulising kadang wing Raja Trisna Gatotkaca wonten timbalan. Setijo ndak kamanane pusaka Kyai Senjata Cakra. Mengko sedelo meneh bakal ana anjang-anjang widodari. Ing tumurun saka ing ngawiyat. Tumuli kuandane anak Setijo gawanen tumpangna ning anjang-anjang widodari. Mriki ngestakaken dawuh Paduka wae.